Mis rombongan Sugeng rawuh Pak menika calon Bupati Lampung Timur. Hah? Apa ndak ketok to Pak? Kowe mau lak mapan kebeneran soane bareng karo pengombyong penganten. Janjian apa enggak Pak? Iya. Nggih, hayonan Kanjeng nek tetekoni nggih manut jan. Aku nekno ya melok manut ning ngene iki terusan. Maksudnya manut milih. Iki terus dikon kene meneh apa langsung kono ya? Ndredeg ora le? Aja mbok batin. Wong tra iki ya ngene iki. Asline sing ndredeg malah aku, kudu kono. Aku yang tak pepek dhewe makengko. Nanti habis ini Bang Tommy ikut ya. Ikut saya. Di sini maksudnya ora tak jak balik. Nek jak balik aku ora kuat ngingoni ya. Niki ngangge nyambut tamu saking pengombyong penganten. Iki sapa neh ki an sing arep tak kon nyanyi iki. Heh? Bose sing ndi, Cah? Heh? Iki nek sing nyekel mic iki jenenge ketua barisan. Iki lak ketua barisane Caca. Iki yo jenenge serakah ngene iki. Dinyanyeni dhewe, di-MC-ne dhewe. Pek-pek dhewe. Beteke apa? Tek dandan rong rampung kok nggo dandan. Mapan kebeneran nggone lilike dhewe dadine. Saperong kok kan anak sing delokne ngono lho nek alatku ki urung komplit. Terus promosi. Aku terus dipiye ngono ki nekan. Ayo Ki. Ya promosi. Ayo mumpung enek Kanjeng teko aku terus promosi. Iki bar ngulon aku ngetan. Nek wong Sri Gading ki senengane ngetan. Kendang kempul nggih Pak. Sing ngarep barang nek ditari yo manut monggo. Jan pokoke nek manut ngene aku yo seneng heran. Manut penak trae. Buat Kanjeng pokoknya kita bersantai dulu. Jatahnya berapa tempat? Hah? 20. Di sini 5 jam, yang lain 5 menit aja. Ayo nek jatah 20 ki ning kene 2 jam sing liyane 5 menit wae. Ayo. Ngetan. Lah mantene mau saka etan dadi ya melok ngetan. Wingi aku arep ngetut nih rono jebule ya ora sida. Jeng ben kula nggih mrika Pak, tapi kirangan gene sinten. Ayo.
Nggih mekaten kala wau satunggale pambuka niki saderengipun acara dimulai. Nggih. Komandonipun pripun? Penghormatan rumiyin nggih kagem Kanjeng Yusron.